wis jamang iki wis Gimang Jono Gimang Gimun Sarmin jadi warganya ngakek ya anak orang itu likur tapi yang terdundang gotong royong makan paling grup apa toh kekwe bayi wongnya dan kesuh nyong dundang bantuan bayi bandar kemeruduk kemeruyuk sengora uli nyong di demo di protes kritis segala macem nanti bener sana jadi hati kayak gini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mlebu Kang, Kang selamat mlebu ngene. Ala apa Kang selamat mari ngene tumben arep nyilih duit ya. Wong sik rika suwi ora mengene. Bar nyilih duit sing gano kae rika karo tong mengene. Rika karo nyong ya, ora apa-apa. Ana pang mau bae. Ya ora kaya kowe Pak RT. Nyong mengene ana perlune. Ya ora arep nyilih duit. Hey. Nyong ora kepenak gandu nyilih runtep balik nak. Lah nyong mengene ana budi karo Rika. Angger oli. Nyong arep berkelapan nek loro bae. Kayak wingi bojone diwehi godhong budin karo tanggane. Eman-eman ora disayur. Nah, bojone nyong ora di kelapa. Lah mulane nyong iki mengeneh di kelapa karo Rika anggar duwai, anggar ora duwai karo Rika Pak RT ya Rika kebangetan temen Pak RT. Nyong luar dengan Rika Pak RT. Oh, kayak gue. Jane sih ora ngerti. Kan nek gali rotok sih ya ora apa-apa. Marai wingi Kang Tumin mengeneh nampil kelapa. Jare arep harap nggih bojone arep kebak. Bok Rika urut dewek bok kelapan kene gor gone nyotok anane. Wow. Ya, lur bela ya. Engko tak truk masih gobet. Bek gobet. Apa, Pak? Mek nak kelapa teh Kang Slamet loro bae aja luwi ya. Iya. Siki. Ya siki kok. Iya. Ya wis. Rika anak bojone pada sehat mbok si jaman bet eh jalan wih ya gobet memasukkan kayak kue bojone ya wih sepudun bet pudun memang gobet kayak bojone wih jaman ini wih gerim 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 anjah.